sampun panggih kalih genduk niken? Pun. Seneng. Seneng. Sing marai seneng napa? Oh, ayu wek. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kakung saha putri. Sat. Tentrem lahir tekan batin. Lahir tekan batin. Yanten kok bagus ya. Bagus. Iya. Teng manis ngono, Pak. Nggih, Pak Lekno. Pamite ngeten, Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Nduk, niken coba kaya apa sing minangka salam pambuka sing alus luwih dhisik. Aturna ya kuwi pangkur sing biyen nate ditulis karo bapakmu, mengko dibacutke langgame ya kuwi impenku. Wah, ngono kuwi Niken Salindri iso nembang klasik. Ket TK wis pinter nduk cah iki. Ha iya, ngono kuwi ya. Nggih, rena penggalihe marem rasane Pak Margono lan Bu Sri Dwi Astuti aturna pangkure luwih dhisik sandi asmamu pribadi ya kuwi Dimas Niken Salindri. Ya nduk. Timen budayang ram baka matur sembah nuwun. Ya nduk, sak langgame pisan impenku. Kata Senadyan kerepe neng nggen campur sari, neng nggen dangdut utawa musik, ning nyatane genduk Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak. Iya. Para lenggah men saya semangat genduk Niken Salindri, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan, syukur menawi mempelai berdua Mbak Siti karo Mas Ilyas kersa nderekake rama ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki Pak Margono. Duduk, duduk. Neneng. Mbak Siti kalian Bu Sri Dwi Astuti, Mas Elias mriki Mas. Pak Margono mboten kantun. Ya ampun. Kaya sempat-sempate nyepake ngono lho. Sinden-sinden do dikalungi. Ya. Muga-muga dalange ora dikalungi clurit. Ha. Monggo, Pak. Deh, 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 kok ya kreatifnya luar biasa. Aduh, aduh, aduh. Niku duit asli niku. Masalah, ketok king mriki kok 5.000 to, Pak. Ayo kuwi tandha tresna ora apa-apa. Ya. Deh, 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 deh. Sembah nuwun Mas Ilyas, nggih. Nggih. Iki melih. Niku Mbak Dian Munasirah, nggih. Nah, jan jan nggih. Nggih. Kaya kreatif ngono lho. Lagi iki enek sinden dikalungi dhuwit. Ayo. Iya, iya, iya. Nggih. Kirang setunggal niku genduk Niken, nggih. Ngampil Bu, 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 Bu. Bu Sri, Bu Sri, mang mriki ngampil niki lho. Nah, nggih. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon. Pripun? Mpun nggih kula mboten sah ngono. Ya iki lho sing wenyang terus ya iki wonge. Ayo, nggih sembah nuwun katresnanipun nggih. Monggo sakniki ngasta mik rumiyin nadyan to Pak Margono wau sampun ngendika bilih mboten kersa paring dawuh amargi piyayinipun mendel. Sami kalih panengah Pandhawa Raden Arjuna utawi Raden Margono piyayine nggih mendel ngoten niku Pak. Nggih. Mriko niku semonten kathah ribuan manusia lho. Napa? Intine matur nuwun para lenggah sedaya sampun kepareng rawuh mangestoni ngoten madhep mriko. Matur suwun sedaya mawon sing mirsani. Ya assalamualaikum riyen. Oh, nggih. Salam riyen ayo. Nggih. Monggo Pak. Monggo. Saged gurung assalamualaikum mosok mboten saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Pun kula anu jenengan terokne ngeten. Sagung para lenggah nggih. Sagung para lenggah. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Ingkang dahat kinurmatan. Bu, Bu Sri, Pak Margono mbok didandakne niki tadi. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Awit rawuh panjenengan. Awit rawuh panjenengan. Mangestoni. Mangestoni. Anggen kula. Anggen kula. Mantu. Mantu. Pancasila. Pancasila. Nggih. Mugi-mugi didongakne no. Mugi-mugi sedaya para pamirsa, sedaya para pemirsa tansah dipun paringi, tansah dipun paringi sehat walafiat, murah rezeki, panjang yuswanipun, ingkang kebak barokah lan ugi tentrem lahir tekan batin. Lahir lan batin. Kok njur dijujuk keri dhewe. Lahir batin. Nggih. Nggih. Luar biasa. Pripun marem napa mboten wayangan dalu niki? Marem. Wah, bareng marem biantere. Nggih, mugi-mugi jenengan usahane Brambang lancar sukses. Amin. Amin. Nggih, nggih. Pripun sampun panggih kalih genduk niken? Pun. Seneng. Seneng. Sing marai seneng napa? Oh, ayu wek. Lagi iki lho enek bojone muni ayu ngene. Iso ngelem wong liya lho gumun. Kula mawon lek ngelem sinden liya bukesi langsung mekrok lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih niki kanca-kanca sinden sowan sedaya, kula nggih sampun sowan wiwit wau padhang, kanca-kanca pengrawit semanten kathahe. Nadyanto Jawah sing mirsani enten niki 10.000 enten Pak niki, Pak. Nggih, watal lebih malah. Lebih nggih? Nggih. Nek ora percaya gen diitung dhewe ya, Pak. Iki sing ketoke sugih ngendika malah Bu Sri. Ayo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Loh, ampun ngoten riyen ning ngenyang rego dalange kendel mosok nang kene. Ayo, kaya lek ngenyang kula nika lho. Pak Dalang, Pak Dalang mbok disuda Pak Dalang, ngono lho. Ayo, ngendika ora ketang. Ayo, satu kalimat, dua kalimat Bu Sri. Nggih, Bu. Kula suda Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nggih. Atur nuwun ngono. Matur nuwun. Ha iya. Bareng didep karo piyai sakmene mbane rawani ngendika akeh. Biyen ning omahku lho, lho kaya ngono lho. Ngenyang dalang kaya ngenyang lombok jenengan. Mantene pundi? Ah niku Mbak Siti nggih. Mas Elias semoga mendapatkan berkah dari Gusti Allah, sakinah mawaddah warahmah. Adike sing SMP niki teng Pondok Leres. Nggih. Nggih, asmane sinten, Mbak? Siti Maulidatul Agnia. Ayo wis wis wis. Alon wae ora nggih. Siti Siti Maulidatul Agnia. Nggih, Siti. Dadi putra kekalih Siti sedanten nggih. Nggih. Bedane Siti kalih soto napa? Enak soto. Enak soto nggih. Ha bener enak soto wae ya. Leres ngoten niku. Siti niku lemah. Tegese lemah niku lak bumi. Bumi niku pertiwi, pertiwi adalah ibu. Semoga putra-putri panjenengan kekalih Mbak Siti menika tansah bekti dumateng Rama lan ibu tansah eling marang mula bukane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nduk Ken nyekelo mik komentarono. Sampeyan ngerti piyayi sing kaya Pak Margono mesti lagi iki ta? Piye nduk ngono ya. Lho, malih bareng di niki arep omong malah kaya Dursasana malian. Wah. Ayo. Pak, Pak sinten namine? Kita. Nggih, Pak. Alah, lekno ngono lho. Nggih, nggih. Lekno, lekno. Lekno niki mau sampun napa foto kalih kula pas teng ngandhap wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem wau pun foto kalih kula to, Pak. Gek ngrangkul-ngrangkul ngono, Pak. Oh. Lho lek ngono iki karo wong wedok. Mentang-mentang renek ibuke terus ngrangkul-ngrangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Napa? Kowe kaya gelem dirangkul. Sing bayari. Wah iya. Nggih. Tapi Pak Lekno deh. Lekno nggih matur sembah nuwun sangat nggih Pak sampun nimbali kula. Pak Lekno mawon nggih. Nggih. Penak Pak Lekno neh. Ha iya. Lah nyeluk Lek ngono ya. Lek ayo. Sampun nimbali kula kalian Pak Cahyo. Nggih. Kalih Ibu matur sembah nuwun. Kagem Mbak Siti, Mbak manten Mbak Siti dan juga Mas Soto. Tirose wonten Siti enten soto. Ora, Mas Elias. Oh, Mas Elias. Mugi-mugi dadosa penganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi langgeng. Amin. Niki tasih enten setunggal malih, Pak. Benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih, Pak, nggih. Nggih. Nggih, nggih ketoke jenengan kepeksa modele, Pak. Nggih, Mbak Niken ora nggih. Kaya genduren ae. Wis saged ngaten iki, Pak. Nggih. Ning estu nggih, njing menawi rezekine kathah. Kusik to, Pak? Urung wis nggih. Niki putra jenengan sing nomor kalih ditanggapne wayang nggih. Nggih. Disekseni kaki danyang nggih. Nggih. Men ora batal mang panjeri sakniki pisan, Pak. Mboten guyon. Didongakne, Nduk. Ayo. Nggih kagem Pak Lekno kalih Bu. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune. Amin. Rezekine saya akeh, Pak. Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu Pak. Napa tambah panen sembarange, Pak. Amin. Panen rezekine, panen Brambang. brambange. Amin. Niki panen brambang napa mboten? Mboten. Pun bar. Pun bar. Ayo. Lah nggih, mula wingi asile panen dilumpukne nggih nanggap wayang. Oh, nggih, alhamdulillah. Yanten kok bagus ya. Bagus. Nganu Pak, gede dhuwur jenengan niku, gede dhuwur terus gemati. Lek kula sawang lho Pak nggih. Gemati ge ireng manis ngono Pak. Ireng manis. Piyayi ireng iki lek ngangge klambi warnane biru, masalah kok kene kaya madu mangsa. Ora ketok. Ayo nggih. Sukses selalu ngono. Nggih, amin. Nggih, nggih. Mekaten. Badhe ngersakaken tembang napa? Nggih, Pak Lekno. Apa? Kelinci ucul. Waduh, kelinci ucul. Nggih. Mangke kajenge diaturke, nggih. Nggih anu to Pak, amun menteleng kaya wong gelut ae jenengan. Pak Lekno, kelinci ucule niku di versi napa? Langgam, jaranan, DJ, K-pop. Jaranan. Jaranan. Nggih, siap. Jenengan sing nanggap bebas, Pak. Ayo nggih. Nggih, mbok sinden 7 8 ni kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan ayo nggih. Nggih. Bu, Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen, wah gelange kok kene lap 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 lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih Bu, Bu Sri. Nggih. Ngaten sampun? Pun. Pun. Ayo. Lah pun yuk berkate didom. Ayo. Ayo nggih. Tansah rahayu wilujeng nggih, Pak. Nggih. Monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten, Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Heh, aja. Bubar ndelok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Lah pamit bareng-bareng, Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Ngono ya. Dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Anggenipun pinarak. Nuwun nuwun matur nuwun ngono. Nuwun matur nuwun. Merdeka. Merdeka. Ayo wis. Terima kasih matur nuwun nggih. Nggih. Sembah nuwun, pelok barang ya nggih. Yo monggo katuran lenggah malih ngapunten menawi enten keladu anggen kula guyon nggih Pak Bu, Mas Manten, nah nggih, Mbak Manten nggih. Duduk, duduk, duduk. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang iki malah piyayi desa-desa kaya piyayi kampung baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Heeh. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok, Nduk. Ora ketok. Heeh. Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo jampi sayah. Heeh. Men genduk niken leren dhisik. Gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya masanya. Heeh. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben genti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono. Iya. Karo Mbak Niken ya tresna, karo Bu Kesi ya tresna. Pokoke lek wong wedok ayu rada melekno tresna kok Pak Margono kuwi. Ayo. Ya Bu Kesi matur dhisik ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Inggih, enten parian kagem Pak Margono. Napa, Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ngono kuwi. Malah piyayi nun sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet Bu Kesi. Lek piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi ra doyan mangan, ora pucet. Ha iya. Nggih, saestu Pak Dalang, pancen piyayi niku yen kulite ireng niku wantek, wantek ngoten lho. Heeh, wartek-wartek. Ayo. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambang, brambange payu larang makental-kental terus dienggo nanggap dalang naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri Niken Salindri. Leres, pintere bojoku. No. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat-nyat-nyat sendale Pak Yoyo Kervil, rupane wireng gek buluk. Lah, iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Lek piyayi putri mbuh ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang iki ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki bayake ganti terus. Piyai kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru cemu ireng. Dadi kok kadohan iki blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga sak sampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwada Siwi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal saged gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mau no putra-putrine sing SMP engko lek wis gedhe wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen. Dadi kan se SMP, engko SMA, kuliah S1, S2 wah ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar kan let rong sasi terus blenduk to. Terus blenduk ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran putune lahir. Sampeyan gelem sok ditanggap taun ngarep? Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sido Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Kesi Pak Margono masalah aku teko to. Monggo Pak Dalang ning ruang tamu. Ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah yo akeh wong nyepakne jajan. Anu Pak Dalang nggo teng pawon mawon. Ayo, Kyai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Kyai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya, monggo. Bengi iki live streaming YouTube Kuntadi Channel. Ya, lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati Mas Yoyok CS saking Dungombo. Ya. Monggo Bu Kesi. Uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha iya kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono iki wajib dicontoh yen entuk rejeki entuk daharan didum sing rata. Aja ndhisikne awake dhewe dhisik. Ha iya. Kancane didumise yen wis rata lagi dheweke entuk. Ha iya ngono kuwi. Lah iya nggih. Monggo mandek ning sulingan. Ha iya. Ora kok ya. Monggo. Ngalor ngidul neno tepung gelang mongke jele nonano saibo bungah rasaku yen mulih bakal tak pondhong. Matur sembah nuwun. Monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ha iya, monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Monggo. Ngobengi kutha seterus aduk linciku aja beda aku terus bali nang Mbak Tuti, Mbak Wanda, jumeneng, Mbak. Oh. Wanda Amala. Matur sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tumibeng ana ing pangkon, Mak. Saking Pak Bayan. Ha, pundi niki? Maguan. Nggih. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken Podang Kuning versi Samboyo, ya. Assalamualaikum bocange. Pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken Caping Gunung Jenggleng Gubuk Asmara kalian Kusuma Wijaya, sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah, wah iya. Saking Mbah Wo Sukorami, nggih Pak, leres. Nggih, Mbah Wo Sukorami ngersakaken Caping Gunung kalian Grajakan Banyuwangi Lewung. Wah iya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Yih. Saking PSHT Kampung Baru request Mekarlah. Oh, kan bener Mekarlah iki. Enak to lagune. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo Niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok iki calone bar bodho iki akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali, tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padhang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Heeh.